Masih bersama Putra Klasik Sindue Gamelan buat masyarakat Ciprengkok. Kanggo Mas Beben yang punya Asma Production. Selamat tugas itu Mas Beben. Buat Mama Hendru Sindue Ciprengkok. Bos WCM Singkarang Sinom. Mimi Dede Sindue Pareang. Cukup sampai ni kene aja suwe-suwe lawas hubungan menglara atine pegelnya baranane ngukur usus selawase ketekan batin percuma awi. Cukup sampai ningkene Mama Hendru Wong Ciprengkok dewek Mama Hendru. Mama Hendru karo bos WCM ketik Mama Hendru karo bos WCM. Mama Hendru Mama Hendru Sindue Ciprengkok karo bos WCM Sindue Karang Sino matur kesuwun. Kado Kang Beben yang punya Asma yang lagi tugas ya, bareng rekan-rekan dari Asma Production yang punya Buntur. Kembali Mimi Dede Sindue Pareang. Kanggo Agus majikan Mama Agus. Ngobrol cinta lan rayu akeh wong lanang aku kaya nggo bacakan setambah mangan barengan. Ayo nok melu beli bacakan nok. Cakap apa wong wadon masih perak pada pating lambrut arep gering arep sing metutut apa pengene pegel nyabaranane ukur usus selawase ketekan batin percuma awi. Cukup sampai ningkene kanggo Mama Hendru Sindue Ciprengkok matur kesuwun. Uga kanggo Mimi Dede, kanggo Kang Unus yang punya Taiwan, kanggo Agus majikan Mama Sindue Hongkong, Mama Yenci Sindue Singapura, minangka mantan Tuan Hajat. Mama Hendru karo bos WCM Singkarang Sinom, Mimi Dede Wong Parian. Ngobrol cinta lan rayu akeh wong lanang aku kaya nggo bacakan setambah mangan barengan. Cakap apa wong wadon masih perang pada pating kelambruk harap kering arep sing batu apa pengene cukup sampai ningkene aja suwe-suwe lawas hubungan lara atine pegelnya baranane ukur usus selawase tetekan batin percuma awi cukup sampai ningkene. Kang Unus jaluk lagune dua kursi dia Kang. Ayo. Langsung diputer Kang Unus sing duwe Taiwan. Oh ya.
Kang Agus, kota sin Kang Agus ya. Gentenan karo Kang Unus. Sementara